Halo dulur, tak sepeno lokasi ketoprak bakti kuncara ning dusun Kedung Watu ya lur. Lah iki aku tak sangkane ke desa Kuangsan lur, lurus ngulon terus lur. Lah iki wis teka desa Pengkol lur. Pokoke lurus terus meneh lur. Lah iki wis teka desa Mbanggi lur, pokoke lurus ae lur, mengulon terus lur. Lah iki teka ndi? Teka sing ana ambune minyak-minyak lor ning kene iki lor. Lah iki wis teka jembatan petak nggisir sing rada gawat iku lor nak bengi lor. Tapi yo gak angger wong diroy kabeh lor. Lah iki wis teka desa nggisir lor. Iki gapurane lor, aku belok kiri iki lor. Nak lurus rono teka Mambung lor, nak aku belok kiri iki lor. Pokoknya lurus ngidul terus lor, iya lor. Lah iki wis teko sawah lor, pemandangane jos lor. Iya saya ngidul terus lor. Do wis tau liwat rene ta urung lor, lho lor, pemandangan sawahe keren pol ngene lor. Lah iki ana alat apa iki lor sebelah kanan iku mau lor. Lah iki wis masuk di dusun Kedung Watu lor. Lah kok ketoke kok ana rame-rame nawa iku lor, njajal tak telusuri mengidul terus iki pokoke lor. Lah iki selepane dusun Kedung Watu lor iki lor. Wis do panen daerah kene lor. Lah aku belok kanan iki lor, ketoke kok ana rame-rame lor. Lah wis ana mainan ning kene lor, iki ada mobil truk do ning kene kabeh lor sing dodol lor. Kadang ya ana sing ning kidul kono sing dodol lor. Aku metu jajal metu kene iki lor. Lah iki truke ketoprak lor, nggo muat ketoprak iki lor. Lah iki ketoprak wis ketara lor, wis ketok lor. Jebule iki madhep ngulon lho ketoprak lor. Nak delok ya do kakulan lor. Yo iki wonge mantu lor, wis korsine wis derek-derek wong wagi lor. Wong kitan iki lor. Matur nuwun ya lor sing wis ndelok videoku iki nganti akhir lor.